Pagelaran wayang kulit Ki Sunarto Guno Prayitno. Niki dunganing kung lirwu sing wini panca bojleng perjaka gelap iblis laknat. Ana satria nom-noman bagus tanpa cacat dasar rinengga ing busana. Oh, Raden ngaku. Sapa jenengmu Raden ngaku? Kowe takon marang aku pamadyaning Pandhawa satriya Madukara aku Harjuna Danang Jaya Permadi. Ana barungan ora nanggap kok teko ana papan kene. Oh, kowe durung ngerti aku dudu rumbungan jaran Gepang. Ning aku Madyabala, putra siswane Rama Begawan Manik Maninten, jenengku Dedya Lintang Manikara. Kowe Manikara. Iya. Nepis wiring negara Ngamarta. Goleki ratu andeng-andenging jagat. Sinuwun Kresna ana ngendi? Aku goleki Sinuwun Kresna. Dawuh ngendikane Rama Penemban yen sirna saka Pandulu Kresna mati jagat iki bakal tentrem. Yen mengkono ilangi Kyai Semar ana gandeng jenenge Manikara. Aja mung waton ngucap ning ngucap sing nganggo waton. Ayo njaluk patining Sinuwun Kresna. Lakon tak gendir pecah ndasmu buta. Hey! Bos! Ayo ngantemo. Median kowe mati modern. Waduh temang sang wit pring pisan meneh.
Kresna kok angel temen. Sing ana Janaka nggawa wedhus tak getak kamprung mbok ngendi tibane. Janaka tibamu ning ndi tak oyak kowe. Sambeting carita ingkang mapan wonten ing Kayuwangan alang-alang gumitir ya ing Kayuwangan Sonya Ruri swasana ingkang wonten namung tata didi miwah tentrem sepa sepi lir asepah samun nglangut datan popagut ingkang wonten gesang ingkang nikmat mupangat satata nitya ingkang kepareng angrenggani jroning Kayuwangan alang-alang gumitir Jawata ingkang bebisik pukulun Bathara Wenang ya sang asih prana ya sang mardi kengrat wenang murba tan wenang kapurba wenang masesa tan wenang kawasesa. Rikala semono keparang miyos kadewatan wonten singang sono adi hangewung mawa cahya. Kocap kumleyange Ki Lurah Semar Badranaya ing ketrajang dayaning tenung dayaning santet satemah dawah plak kapidara wonten ing Kayuwangan alang-alang gumitir dados jingak kang samya tuminggal. Ajwaladi sang ayu palungguhan ulun tibane Semar nggembol badan wadak semune katriwandan ora eling purwa duksina. Iya Semar jeneng kita ketaman guna desti wujude tenung wujude santet ulun tetesi tirta panjuta nirmala muga-muga waluya temah jati jati katemahan mulya. Ngaturaken panuwun Eyang Pukulun sampun kepareng ngusadani dhateng ingkang wayah Semar Badranaya kita katemben wae katriwandan ana papan kene. Pangabekti kula katur Pukulun ya wis ulun tampa.
apa wigatine jeneng kita prapta ana ing Giriloka. Ingkang wajibipun matur menika kula. Yektosipun datengipun tanpa sangkan. Kula wonten Karang Gedempel. Lah kok jebul wonten titah ingkang nedya nyirnaken dhateng gesang kula Pukulun semuni anane Semar nggen kula dados pamungipun para Pandhawa niku wonten ingkang runtik katandha tumindakipun nakal tumindakipun jahil. Ketrajang dayaning tenung dayaning santet kula dawah wonten ing papan mriki. Pramila ing sakmangke kula badhe nderek miterang bilih jagat menika semunipun kok kebegan watak murka kathah para pendhita, para satriya, para nalindra, para pangembat negari wakiling para kawula ingkang boten jumbuh kalian aturipun ngumbar janji ning tanpa bukti. Satemak ambabi wuta tumindakipun Pukulun yen upami jagat menika sampun kathah ingkang watak murka ateges Semar mun boten wonten gunane. Mongko sing kula omong niku jarene trah Witaradya hambek satu hambek sing utama. Raning menungsa pun boten enten sing duweni watak satriya. Menungsa gesang pun boten enten sing duweni watak sing utama. Entene mung sikut-sikutan jegal-jegalan rebutan kursi rebutan pangwasa. Mila kula badhe nyuwun pejah Eyang Pukulun. Semar kula wonten dawuh Pukulun yen wong mati iku mertandani lakone wis rampung. Yen mati mertandani lakone wis rampung nanging pepati boya kena kanggo ngrampungi perkara. Yen kita nggih mangsa gelak wanci durung mangsane mati kok njaluk mati padha karo sukmane Semar bakane nglambrang manggon ana kayu lan watu. Kamangka raga jati ya wadak wis dikubur dadi bosok. Sukma jati bakal munggah lawanging swarga durung dibukake. Awit iku durung wancine. Bareng mudhun ing jagat goleki raga, goleki wadak. Wadake wis bosok, ajur kumur-kumur tan kena ginukup. Badranaya kula wonten dawuh Pukulun isih adoh lan abot jejiban ingkang kudu kita sandhang. Ing muni wiwit saka ing alaming para dewa kita kinodrat mudhun ing jagat dadi danyange wong tanah Jawa. Dadi danyange wong tanah Jawa. Bumi Jawa Dwipa ing kono akeh lelembut berkasaan ijajil sing padha tetegur sing padha manggon ana pucuk gunung ereng-erenging samudra. Mula kang saka iku Semar Badranaya didhawuhi supaya manggon ing pakuning tanah Jawa. Manggon ing pakuning tanah Jawa utawa puser bumi yaiku ingkang mapane ana pucuk Gunung Tidar. Nanging jeneng kita darbe sesanggeman sing abot besok kudu momong ratu-ratu ing tanah Jawa Dwipa. Menapa namung ratu ingkang kedah kula mong Eyang Pukulun ora mung ngemungke ratu kalebu para lurah ning watone lurah ingkang jujur matake. Lurah ingkang gelem kepradah. Lurah ingkang gelem tombok iku dadi kewajibane Kakang Semar kudu ngayomi karo lurah ingkang seneng tombok, karo lurah sing seneng dana driyah. Lah yen wonten lurah wonten ratu kok mboten remen dana driyah.
niku dos pundi wajib ditinggalke ora apa-apa. Ning kula niku dadi pamong, nadyan dadi pamong yen ora dipikirke prayogane golek momongan liya meneh. Yen ngeten lajeng benjang menapa manci kula kedah murut kasedan jati yang wukulun isih adoh nyamut-nyamut titikane besok yen ana gunung Merapi ngetokke welahar ngidul ngulon parane gandane bajin gandane banger ampun gumujeng wukulun iya Semar orang guyu boten guyu pripun wong panjenengan menika mesam-mesem ling ngendika menika nggih ngestu kula nampi niku nggih estu ampun gumujeng iya Semar lajeng kados pundi tekan ngendi wau aduh lali kula tekan ngendi Semar kula nggih lali le mirengke niki wau Gunung Tidar wau lajeng widhateng Gunung Merbabu ing sak mengko Semar Badranaya aja ganggu ulun ngendika la nggih mila monggo kula ing sak mangke nyuwun supados jagat menika adil caranipun kados pundi kula namung nderek Semare koden prayitna semurere eko balik kapandeng padha sakala Ki Lurah Semar Badranaya sirnaning ponang wujud ilang wujud salah kedaden dadi pusaka Trisula Jual disang ayu palungguhan ulun wisanggeni ingkang prapta kaki padha wenang ya aku sing sowan kaki padha kanthi raharja antuk pamujine kaki wenang tekaku slamet njaluk ngapura nggonku ora bisa ndodhok mung basaku tampanana ya wis ulun tampa ngerek wisanggeni margake matura ana wigati apa sing kudune takon kuwi aku kaki wenang nggonku teka ning papan kene duwe wigati apa? Perlune kuwi apa? Lho kok ngono wisanggeni? Ngono wae. Dhuwuring gunung jroning samudra kena diunggahi bisa dijajaki. Ning sapa ingkang ngerti marang batine menungsa? Awit sak lembut-lembuting banyu isih lembut atining titah atining menungsa. Yen kaki wenang kok ora priksa ora iso maca atine wisanggeni leren aja dadi sang hyang menang ganti jeneng wis tukang nliktor tukang macul golek kayu mulus genah malah aja dadi Bathara Wenang ki wenang murba wenang masesa aja meneka atiku sedenge godhong bakal tumiba mlumah apa mengkurep kaki wenang wis priksa wanita nggerbini banjur nglairke sadurunge dilairke kaki wenang priksa besok laire jabang bayi lanang apa wadon 2024 besok sing dadi pemimpin sapa kaki wenang ya wis priksa sak temene pitakon ulun mungkin narya pambukaning kandha ora sang nganggo pambuka ning ingsining wae banjur penutup wisanggeni apa tekamuning papan kene mung bakal maneges iya besok kapan balining Kamukten negara Ngastina. Lah kuwi kaki cocok. Mergo aku sowan ana Ngastina jebul ing kono ana pendhita Begawan Maninten sing ngrampungi perkara semune ngalang-alangi. Mergo aku mung arep melehke wa Prabu Duryudana wong nyilih kok ora ngondurke enak kepenak kaya dene ngemut gula krasa legi wusana diuntal sak lodhonge diuntal sak wadahe.
Wisanggeni apa sak temene balining praja iku besok nganggo dalan Bratayuda Jaya binangun. Nang yen Pandhawa kok arep njaluk kamukten besok bakale wis ora ana kamukten. Kaki Wenang kok bisa ngucap kaya ngono dasare apa? Dasare besok Bandha negara Ngastina dintekke Duryudana kanggo ragat Bratayuda. Mungkari negara kothong mlompong sing ngono mung randha lan bocah lolo. Nang yen upama besok Pandhawa ngayahi Bratayuda kuwi aja kemelikan gayuh kamukten nanging laku dutaning adil. Laku dutaning adil nyirnake watak murka budi candala. Ora sandadak ngenteni besok. Saiki ana menungsa sing watake candala budine. Aku njaluk adil, njaluk pengayoman kaki padha wenang ulun kanthi manjenganing pungkuran gerek Wisanggeni. Tiwas aku wis tata-tata, tak kira kaki padha wenang arep ndandani aku. Ora sida ya mung ulun wisiki wae. Kepiye kaki wenang muduna ning jagat, kamurkaning jagat sirnakna. Lah carane, lah kuwi ngarepmu ana pusaka senjata Trisula. Sirnakna watak murka budi candala. Njaluk pamit kaki padha wenang. Wisanggeni mangeka tingal lir Sang Hyang Wisnu Pradenta mati sadurunging perang Bratayuda. Manuk Garuda karo banteng kedadiane sapa aku ngerti. Aku njaluk tulung, aku njaluk tulung, aku njaluk diruwat, njaluk diruwat. Kanggo mbuktekke ngendikane kaki padha menang, senjata Trisula bakal tak tungkulke muga-muga bisa waluya temah jati. Gathuk Kakang Antareja, Dimas Wisanggeni. Aku dudu pendhita, mung titah swantah ingkang nampa kewajiban saka Kaki Wenang gawe adil. Ya adil tumrap tatanan, adil tumrap bebrayan agung. Yen ngono aja tanggung-tanggung sirnakna Begawan Manik manten mundura kene Kakang.
Mundur. Push. Ora iso. Kok anakku lanang wisanggeni. Rama Arjuna didereke karo Panakawan. Lah kok jebul malah sampean teng mriki. Niki dadi geger diupadi ramamu. Lah kok malah teng mriki. Ya wong urung rampung truk kontrake ya tetep urung bali. Kontrake urung rampung. Kontrak apa? Wong kerja ora kok kontrak. Mengko nek wis 24 jam rampung ora usah diusir metu dhewe saka kamar, Tru. Bayar larang-larang kok mung di nggone ming sejam 2 jam. Padahal kaya mlebu hotel kae. Rama Arjuna mlayu-mlayu mergo sak temene ketemu karo buta. Manekara, lah kok malah wis ngerti. Kuwur penggalih Rama Arjuna goleki putra-putra Ngamarta do murca tanpa taliwara. Sirnakna watak murka tentremna Ngamarta ngger. Kene aja ning ngono. Anakku kabeh ngger Kurawa. Bayi ngusire wisanggeni kok ngungaske. Kaprawirane ngetoke dodo baune. Maju meneh tak grayang kowe wisanggeni. Sanggeni teka meneh dasar nyata begawan manik-maninten yen panjen kowe sagu dadi panjer-punjering para Pandhawa tak ulungke layang kekancingan tak ulungke negara Ngastina Langkawana kuwandane manik-maninten luwih dhisik. Push. Awas. Push. Mati kowe. Grayang kowe. Push. Push. Getak kontal kowe. Banget joget ugek-ugek kaya api omono. Maju pengabaran Guntur Geni sawurunga wisang. Ayo. Ayo. Tamakno. Pendhita ora mikir jenenge wae Wisanggeni dumadi saka wisaning geni ya atining geni. Lah kok mung ditamani pengabaran Guntur Geni, lah ya ora krasa yen liyane aku mesti geseng dadi areng.
ketokno kemandenmu. Kowe duwe pusaka apa tamakno coba aja mentirimo glendang-glendeng. Trisula tampanono manik-maninten. Bambang Wisanggeni nyawataken pusaka Trisula. Nempo angganipun Sang Begawan manik-maninten satemah kekalipun babar jatining wujud manik-maninten babaripun Sang Hyang Jagat Grinata. Pusaka Trisula pecah ical wujuding pusaka salah kedaden jatining wujud ki Lurah Semar Badranaya. Wah! Wiwit lakon Ndara Janaka tresna karo Bertari Dresanala, kowe sing ngalang-alangi, sing gawe rusak, sing gawe bubrah ya kowe. Bareng momonganku Ndara Wisanggeni wis dewasa, mung arep jejeke adil, jejeke bebener. Lah kok Manik Maya kowe melu-melu, kok kowe cawe-cawe nguasani negara Ngastina, kok melu ngukui. Kakang Semar aja kaduk ati kajron ing panompo. Anggon ulun mimba dadi manik-maninten sak temeni mung bakal nyelametke. Nyelametke apa? Yen ulun boya mimba manik-maninten, Kurawa bakal kocar-kacir tanding kelawan Wisanggeni. Kabeh ora ana kang bisa nandingi kasektene Wisanggeni. Mula kanthi dalan mengkene Kakang Semar saperlu mung kanggo nyapih lan nyandhet mubal babaling kamurkaning Wisanggeni. Ulun percaya besok Bratayuda bakale pecah, negara Ngastina bakale bali ana ingkang nguwasani, yaiku ingkang duweni para Pandhawa ning sarate sakbubare Bratayuda jaya binangun. Ucapmu tak ugemi, tak bundeli. Aja nganti kowe ndilat idu sing wis tok wetoke mundhak ora kajen. Tak rewangi cuklan-cukli. Aku dadi gedhi bale Pandhawa ora apa-apa, sing baku jagat iki kudu sing adil. Nek ana wong kang nyekel panguwasa cilik ratu gedhe para dewa kok mingerke blate, Semar sing arep jejeke. Iki aku dadi lurah ya ngiras pantes dadi BPD. Ya Kakang Semar bali ning Kayangan Jonggring Saloka tak pasrahke Purbalan Wasisa Kakang Semar Badranaya. Gedhe dhuwur ora pangling kowe Werkudara. Ngerti dadak mawi takon. Kowe sapa Buntadija Manikara? Bela Pati Rama Pelemban Manik-maninten goleki Kresna, njaluk patining Kresna ucali tungkak. Hei! Bos!
kula aturi mundur Gus. Dede mungsuh sampean. Iki mungsuhe danyange wong tanah Jawa. Ditya manlik kara ketrajang dayane kekuatan gumbala geni miwah caraka balik ngata Bagamaya Nyajadapa lawa satada kara calaha satematan kiat ngampak awit dayane panas ngungkuli mawa bathok danguning dangu saya geseng raganipun manlik kara temah babar jati wujud Sang Hyang Kala. Manik maninten sing memba guru, Manik Kara sing memba lah kok kowe Bathara Kala. Iya wa Siwa Semar. Ana rupane kok ora ana wujude nek suarane aku krungu. Iya merga aku wis mapan ing Palemunan, kowe ora weruh aku Siwa Semar. Bali kowe sak kancamu kabeh wujud setan nglek-nglek balunga tandak ora kena ganggu negara Ngamarta, ora kena ganggu wong desa Mbriyan sak kiwa tengene. Nanging aku butuh mangan wa, butuh ngombe getih ngletak balung. Kena syarate ya kuwi wong sing siji uripe mursal nakal, lakune kok nyiwa. Upamane ana bakul golek penglarisan mawa tumbal mawa banten, lah kuwi dadi panganmu. Sesuk yen mati sok maneh dadi wadya balamu. Lan meneh yen ana wong mlaku wancine bedhug utawa surup surya ora ngidung ora nembang, kuwi ya dadi panganing Bathara Kala. Wong nandur apa wae palawija wiji pari cara wong mlaku ora klamit karo sing mbawreksa sak kiwa tengene, kuwi ya kena dipangan. Wong arep panen palawija wiji pari kok ya mung sak geleme dhewe, mongko ning di papan kuwi uga ana sing nguwasani wujude kuwi werna-werna. Kuwi kena tok pangan. Ning nek wong sing nengenke marang budaya, bekti karo leluhure, aja tok ganggu. Nek kowe ganggu Semar mungsuhmu, aku ora trima. Ya wis ngono tak ugemi, aku tak golek wong desa sing padha lena. Ora gelem padha sesaji, ora gelem ngabekti karo alam. Saingsine kuwi dadi panganing Bathara Kala. Bali kowe Engger Kala. Wah, amuk. Sena Sang Kara Sudibda sawara-wara gengnya kang pindha gajah. Wujude cilik merkicik, tak jaluk patine wis anggeni deplok ndasmu. Pus! Po! Wah! Pus! Po! Mati. Oh, ah. Pun. Wah. Wah, ayo.
Bratayuda tak wiwiti dina iki pendek gepeng dasmu. Wah, wah. Kula aturi mut Bratayuda taun ngajeng kula aturi kendel rumiyin Gus. Gege mangsa gelak wanci yo nggir durung wancine para Pandhawa bakal njaluk bali ning praja. Sak temene ora ana ceceke ngatiku wa kepengin nguwasani gedene kok wis anggeni dadi ratu kuwi ora mung arep melehke karo Siwa Duryudana. Paripaksa ngendikane kaki wenang bali ning Kamukten nganggo dalan Bratayuda perang suci. Wis anggeni mengkono iya. Koko Prabu, kula wonten dawuh Yai Samyaji. Rening putra-putra Pandhawa sampun sami ngempal wonten Ngamarta. Ateges petangan ganjil dados jangkep ingkang peteng berat temah babar pepadang. Monggo kula dherekaken sesarengan nyuwun dhateng panguwasing Gusti ingkang hakarya loka. Kula ugi matur kalih sinuwun punta mbok bilih wiwit nggen kula nggulawentah momong putramu Ndara Wisanggeni ngantos menika dewasa wonten klentuning ngatur sugaling pangucap miwah muranging tata krami kula ngaturaken suminten ketiban jendela cekap semanten atur kula wilujeng sampeyan sedaya sak samenem kula tilar pinanggih wingking manggiya hayu-hayu rahayune skala papan mriki mugi tansah gemah ripah jinawi para pamongipun manunggal tetunggalan Durga mendhak kala sirna manggih hayu-hayu rahayune skala